kepriwe, Mbak? Kayak biasa Lik, lah jam ya wene Lik. Iya. Ya enak-enaknya kayaknya mangan apa yo, kayak jan keburu. Aku ketemu iki biasa, ya iki kencot. Kayak gue, kita anu penyakit gawan anggerika kedela-delakan coba anu penyakit gawan. Biasa. Lah terus karpen Opate, ngerti opate? Opate apa? Opate mangan. Mangan. Lah iya, kepriwe sih? Ya krungu jere ya di seputaran Alfamart Rawalogie. Saya anak bakso sing lagi viral. Dok, bisa aku ngerti. Nek ora salah sapa jere? Bakso Bang Adi. Bakso Bang Adi. Ya, alamatnya sekitar Alfamart ya, yang ngalor, terus perapatan, terus itu yang mulon, ngurek lapokan om jangan ngurek berarti jem lebu, atau melamulus kang kota ya. Ya, angel banget. Ya wis bisa ketemu mongko. Bisa ketemu. Ya wis angger akeh tambane mari ngarepe ya. Dadi mongko penyakite gawan uwane cepet mari. Oke, tos ya, yuk. Oke Sobat Dapurmu seluruh Nusantara, salam jumpa dengan kami, saya Lili dan saya Uwane di channel Dapurmu. Apa kabar Sobat Dapurmu? Semoga Sobat dalam keadaan sehat, diberikan, dilancarkan rezekinya ya Wak. Amin. Dan tetap semangat hidup makan. Oh iya Wak, kita sudah nyampe di warungnya Bang Adi. Kita mau nunut di warungnya warung baksonya Bang Adi yang lagi viral. Kita langsung saja masuk ke dalam. Ayo. Oke Sobat Dapurmu, ikuti kami. Kula nuwun Mas Adi. Oh, mana kalau Lilik ya? Ganti baik. Ya, hujan. Arep borong bakso kepriwe? Ya, ora jadi kayak jamaya wene iki. Ini jane pas jamaya wong kencot tadi ya. Ya jane iya nyopet mau koyo ki nglayani urungku bermadang-madang. Saking larise sih ya. Kayak pas ya. Iya. Ari laris ya ora nu akeh sing tuku. Oh, ya bae. Pada saking mampon. Iya. Apa arep sisen gawe? Ya. Lah ya. Iya Iya kena ya banget ting ya. Kayaknya pas ya, Mbak. Makan apa ya? Ya. Kayak apa ya? Mangga. Ya. Ya sandalan aja nggo esok-esok. Ya, ke. Panene kayong wis siap ke. Oh iya. Segane ya lawu wae. Monggo anu Wak, Lik. Oh iya Mas Adi, matur suwun. Nyicipi baksone. Kuwi mengko gampang. Anu ki dhisik kok gampang, kalau dhisik kok gari baksone ayo kowe. Ya wis ayo monggo. Ya. Mbak, jebule Mas Adi ujarku lah wong bakul bakso ya, maem ki daging-daging. Jebul cempulek apa, Mbak? Iya. Apa ki oseng? Ari aku ta. Oseng gandul. Oseng gandul. Terus iya biasa Tempe ya. Jajang ngerti gabung jangan gandulan tempe. Oh iya. Tapi ada syarat. Iya. Jangan tempe wong enak. Kayak gue tayang banget Mas Adi ya, gandulan tempe wong enak. Bener iya. Iya. Ayo, Pak. Ya. Lek. Iya. Nggak disit kok gak aku. Ya. Ayo, Lek, Pak. Ya. Iya Mas Adi. Dimulai kok. Ya. Jangan gandul. Kur kaya wedok reka. Ora apa-apa ya. Tempene iki dicekel. Aja men tekan beli bae. Tempene kena gue cekelan. Lari kan cekelan apa, Mbak? Cekelan apa sih? Aku tak cekelane kerupuk, Sobat Dapurmu. Dasare tempe karo bubuk ku enak tempene yo. Apa iya Mas Adi? Enak cuman kaya kuwe kok wong kadang desandingi pupu loro karo tempe bae. Milih tempene. Iya bener. Kenanong senajan tempe wong enak. Tapi ini ngomong-ngomong kayak mana kurang anak banyak kayak apa yo? Mas, apa ge? Itu kuna teh ngene. Oh. Kayak yang seret kok. Cerita dari kaseret ya, Mbak. Cokan Rika lah, ngisin-ngisinnya tapi nyoba kepengin. Ku siap ya. Oke.
Mok. Kuwi ana sotone barang gue malah gue. Oh yo ana sotone bakso ki yo. Jebule lengkap banget malah jane ki yo. Iya. Aduh, Jan. Nah. Iya bener yo, Wak. Ki ngarana ngendang kuwi kayak TG ya Mas Adi. TG bakso. Oke. Nah, dia karo mencicipi yang namanya bakso Bang Adi ya. Coba. Dari kuahnya aja dulu. Enak apa gurih? Gurih, Wak. Gurih, Pak. Ya. Misal. Gurih, Wak. Enak apa gurih? Enak ketemu harus merah. Tapi gurih. Oh. Menan ya. Nah, Iya seger banget ya, Wak. Kita bener-bener nyelekamin kayak Bang Adi nek cara bahasa Banyumas iki. Nyelekamin nek orang jelek gabet. Oh iya Bang Adi, Ya, kalau Lek, mangan ki jangan enak ya. Ya. Mau padahal aku lapar-lapar iya gue. takon-takon ki Iya. ceritane carapane baksone Bang Adi kan wis viral ya. Ya, Wak. betul. Wis pokon intine ya sing jere tembunge apa sih Wak angger mlebu kejero mlebune jero Wah, ya apa mlesek, sih? nyeblesek, Oh, ngurek. mlesek, ngurek lah kok bisa Mewah. jadi viral. Oh mewah mepet sawah ya. Iya bener. Nah, Mepet apa? gue ceritane kepriwe? Apa butuh perjuangan? Apa terus memang ya wis nasibe Bang Adi ki dadi kepenak kayak gue? Tak minum dingin ya. Nah, Iya, santai ban pokoknya. Ya dodol tekan seprene lik wa ya anu kabeh mau ya anu ora sejek senyet ya ku. Dadi kabeh mau gue ya anu tetep bayana ceritana ana perjuangane. Dadi kaya nyong dodol ki nang kene sedurunge ya anu wis keliling disit mian. Sepet zamane si bujangan lik. Nganggo apa gue kelilingnya? Oh motor. Oh, motor? Iya. Kerupuknya malah si anak kan. Oh iya. Oh iya iya. Asik kae. Sempet zaman bujang lulus sekolah. Gue terus nang Dagang bapane. keliling ya. Iya, mikirnya arep ngode maring Jakarta nang bapane ora oleh. Malah tegawek nang kerupukan kon dodol. Nah itu dodolnya sekitar wilayah di baik ya. Jaraknya juga loh. Wilayah di. Ya nek dodol ganu ya anggar esuk maring sekolahan. Sore kelilingnya paling tekan ngono gang arep lah. Ya sekitar jaraknya ya ana 2 kiloan. Sekitar Sekitar 2 kilo iya, ya, sekitar 2 kilo. Iya. Berarti intinya wis dilalui ya dengan Wis dilalui. dagang asongan dari rumah ke rumah sampai ke sekolahan. Intinya ya penuh perjuangan. Ya, Ya untuk menuju alhamdulillah iki kesuksesan. barang anane nang kene rame nang kene kuwi anu awal mulane kuwi anu pandemi. Oh iya. Iya. Dadi mikirnya sing dodol nang sekolahan. Ora oleh. Sekolahane prei. Prei ya. Dodol sore trok, kadang oli kadang ora. Lah anu langsane banget, Pak. Kadang udan ya. Kadang udan wis ditatani nang grobogan. Gari mangkat tok udan beras. Akhire dagangane sing mikirnya kudu didol akhirnya butuh. Kayak gue ya. Ora duit. Nah, kita ngomong-ngomong iki banget iki. Ya aku sih arep ngulik jane bakul iki gede banget. Ki isine apa yo gede banget iki iki. Ya wis ngono. Kayak ndasal ijan ada iki ya. Iki jane-jane spesial isine apa? Awas mbok mencolot. Ih, Isine ke temen gue. oh isine jeneng bakso isi bakso ya, Mbak. Oh nyono mbek ngerti malah Yo ki. bro ya kayak paling cilik iki. Kayak cara pamane anak-anak iki yo. Iya. Kudune beranak ora kabeh gue. Oh dadi ki Bang Adi, kita sing nang Bang Adi cara nggo sing jenengane bakso beranak ya. Iya. Oh, iya ki. Beranake bocil-bocil gue. Iya kayak Pira gue? tadi. Ana 10 15 ana ndean ya. Iya. 10 gue. Aku Pak. 10. Iya kok bibite iki. Ya bener gue ora kabeh gue. Ora kabeh. Iya. Dan nyenengi yo iki dan. Oh iya Bang Adi, Ya, ke sing Lek. dek maam nang uane Ya. kan bakso beranak. Iya, Lek. Lah ini satu porsi itu berapa harganya? Gue nyung adol regane gue seporsi mung 15.000. Oh, iya terjangkau ya, Wak, Ah, murah iya. ya. Tapi rasanya kan jen enak ya, Wak. Bener-bener asli kan. Berarti selain bakso juga apa ada jualan lagi ini termasuk ini itu ada soto ya. Ana soto barang. Soto ayam kampung. Kalau Iya, ini soto ya. seporsinya berapa? Seporsine iki 10.000. 10.000. Ya, wong kena anu dodol nang desa ya.
apa jenenge ngranapi karo desa ya kuwe. Sesuai karo Lah ngerti karo ngone lilike kan lebih kecil kayak gue. Kalau ini kuwe jenengane bakso mercon, Lik. Oke, bakso buka kan apane isine oh, sing jero. maksudnya iya subhanallah. Iya ge, jebule anu regane 10.000. berarti Tapi- lebih larang sing nang uane ya. Ya, Soalnya berenak jerone banget Dia banget akeh-akeh. ya. Mana kan ya regane Gue nu sejen. anaknya setitik kan kabeh gue. Gue wa jebule ngobrol-ngobrol karo Bang Adi ternyata wong sukses gue ora gampang. Ya, iya. Tapi ya perlu apa yo waktu perjuangan, Proses. butuh proses juga Sabar. ya. Nah, Sobat Dapurmu, mbok jere sapa ana sing terinspirasi mau membuka jualan apa bakso Bakso. dan lainnya ya seperti Bang Adi ini salah satu Sobat Dapur mbok terinspirasi. Begitu ya Bang Adi ya. Nggih. Oke, terima kasih Bang Adi sudah berbagi kebaikan dengan Lilikan dan juga Uane. Uanya. Ya, Lik. Semoga Sobat Dapurmu di channel Dapurmu akan terinspirasi sama usahanya Bang Adi, Iya. perjuangannya Bang Adi juga. Begitu Mas Adi. Ya. Matur nuwun kayak wis dirawuhi tekan ngene. Ya, Wak, Lik. Ya, Iya Pak Adi, pada sama. dan semoga untuk kedepannya usaha Mas Adi itu akan lebih bagus lah. Amin. Semakin terkenal. Itu kenapa ya, Wak? Lik. Amin. Ya. Amin. Terima kasih Sobat Dapurmu yang sudah menonton video kami. Yang suka silakan like dan subscribe. Jangan lupa nyalakan apanya, Wak? Lonceng. Oke, terima kasih. Dan yang tidak suka boleh dislike. Jangan pernah lelah untuk terus mencintai Indonesia. Aku suka Dapurmu.